perkara cahyane mimbuwi kusuma ayu agawe wiwoh gandos luwes sakso lahir gandrung-gandrung linuwung roro rere tanjung ware tinon saking tebian alirasa yasa tubuh para prajurit-prajurit anggabaraken para prajurit Prabu Krana Sewatana kang mijil saking Kadipaten Ponorogo kang kautus tumuju ana ing Kadipaten Kediri badhe anglamar kusmaning ayu Dewi saka langit nanging ana ing tengahing alas Nirbaya lir kang aran Gedhibaya kang aran kekewung para prajurit-prajurit Prabu Krana Sewatana kabikal dening Sang Maharaja Prabu Celeng Sregi kang mijil saking alas Panjalu para prajurit Prabu Krana Sewatana andhateke perang tanding ngebanda Walapati kelawan Prabu Celeng Sregi sakwadya balanipun ing wasana para tamtama lumaksana makita kita ing waris peak siaga Ayo Mas diduetke Mas.
Biyen mula dadi niate wong loro aku nyambut gawe nganti tak rewangi alungone lumarna kuri waktu tarong taun ora koso tak lakoni gon tulungo saiki wis bisa kaget jroning ati barokah duit sing tak kirim ing saben sasine jebulaning muspra gawe sanangmu dhewe mule lunga atiku karonta-ronta sing ning omah wis ora kena dipercaya mulai lunga aku nangis aku jerit sing ning omah jebul malah korat karet
orang atau disabar-sabar. Ini agak jadi kocokan ketulah jadi talisan. Aleto pare kamu tutup ketemu kocokan tutup. Lama sewa cara kocokan tutup akul ojo kocokan tutup kamu cakupan.
Ika cocok praktek kikir sok mojo ilang kari roko terus kari onodo ongeng etik-etik si paduka panunggul apa dosane kumpul bisa sopo ojo kita kuat alaki yo bener kadamu Ujo para kadang mitra samita sakale sirine sabiko apa anu kawa trikuti